Gak alat wi. Ya iki kong. Mau tahu saya. Jali. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Oh, alah. Ayo Jali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Candra silang citrane mandong patang limputi sayane ngenteni kapangku amung kamas taput senetiku Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini Cepet-cepet lambeku ndower. Ini suaranya api loh, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene kok macamku sing iso iki ndledek oh janggut. Coba kamu lagi sini Kamu itu ayam gledek Nggih, yo Jali. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang Candra silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. tak kame wong tek rempelas ya. Bali diaturake. Yuk, terus. Neling. Nyambut gawe ora adil. Nikan iki gagrag cara ngendi iki? Bali Bali ta? Iya. Mulon jogete piye, Nduk, mau, Nduk? gini Nah. itu matanya juga ikut sama ininya tangannya Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya tadi Bali juga Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. tayub Pak deh tayub Pancen yo kira. coba kamu lagi Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Siburi. Cara Bali mau. Nyapa to kok. liatin aku Ya tak delok gedhi sak ngono delok. Iya, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Wah lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Betul ya. Ayo, bareng lagi. Aduh, Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Lagi kaya PT Ayanen lagi. Yan, Diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudu dari iki. Bali. Bener, Piraga, Wirama, Wirasa.
mlaku tutup buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, Dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh. Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu kuwi. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik. Nah, Nyoman seniken niken. i gede manuke. Kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, dadah. Sik. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi ngeweke nikah Terima ngono. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluduk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotosne. Sorry. Bada diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik geramu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Oke. Piye jogete Bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Aku gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa plus. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualekno. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Oh, kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Benar to? Tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Mencra ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet. Lah.
Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya kita jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek nih Ken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nih kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok kamelu diwarai gue gitu. Jajal Ya kan? tembang Ya kan? apa Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Iya no, iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti baru Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Nah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Oh, lale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarne. Alah sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi ora kowe jelas. kupingmu bosok aja. Oke nih ngomong yo ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh Iki semene iki ora- penggemar Oh nggih, kabeh. matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu mundo. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih, Nduk. Makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang. Anu ya, aku wis tak dengo dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? ben Iya, iya, ditungake iya. bocah. Bocah iso keterima. terima. Ayo. Jajal dengaran. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Iya, iya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Moga-moga. ben wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ono sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Gus. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kok ndek musik iki. ora anak musike Om. Iki. Oh tak kebro, ora nek wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang ke piye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun yang putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangkong, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelko Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi.
Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Dia kan Cangkem bal tanget diobo-obo iki boleh. enggak. Iki lo ngopo-ngopo ingin. Ya. Ya, mambu. Mambu gundalmu kita ayu tanganmu pusing iramu. Wah, yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca si mudeng lo. Iki Oh, bersesasi lo. Ayo. niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condros ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku gitu. Kowe iki Lah kok yang guyu. Ini kok Aku piye? akapela. Oh iya iya wis Ya, wis. Ini Bol, dulu. iya. Iya Ayo dong, ngomong kan kudu nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar-sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cicik lho. Sik. Beh, Ora Sing kok nembang. cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah yo to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi keceroki kuwi. Ono ah. Suwi ne rambut. Ayo jajal dok, balenono dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe. Karo campur sari mayangkara apik iki lho malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku ya, Dadi- iki lagune. Duduk gampang adoh Iram. Hah, ngene wis. Ngene wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng tapi matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. Ya iki Kang. Mbok tahu saya. Jajali. Lah kene muni ta? Sing kene muni ta? Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe ngenteni kapanku amung kamas teput janani Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lami lele bilang ini kapan Kayak cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Koma cangkemku sing iso iki dledek oh janggut. Coba kamu lagi sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang condro silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ing Tresna mawon nggih, Pak. Nggih.
Ya. Gawe Enggak. Ayo, Jalaraning Tresno. Oh iya, nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak ndo tak. Halo. Tarik iki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. Piye? Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono to? Ampun kowe. Yo, diaturake Jalaraning Tresno, Niken Salendri. Yuk, dados. Niken Salendri. Sun
Yen Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Lah, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke. Nggih. Nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Waton sing nabuh kreatif ya jalan Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Oh, enak tuh. Kula ki lagumu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan nih kaya mungkin ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Ah, menika iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae Oh. lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye dadi kowe iki ora ngerti. Ya lho, Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu nggih. digoleki. Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sapa? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Mungkin no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek nek Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Wah, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Ya, nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Nggih. Ayo kene yuk, cilik. Iya, coba kayak Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Oh, Nah, nggih. soalnya Romo Penjantian badhe Haji Sukron Suwondo lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng nih. suwo sila bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipuan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh Wah, iya. karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune itu anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Bekasi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Raboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye?
Santake. Beluh, Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Kok suara jago Iya, soal tenggorokan. Ayo. Tampangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ya. Lek Setya Purwadi lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Dur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Jur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Saman ki ra gelem karo Angkring Darma. Kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora gelem akeh terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrem. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Nah. dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja mlek kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas, Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern Eh, iki eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki ya jawabmu. Kok ora wedi ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah, nah. Yo. Aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piyeng Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, jelas delok kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyeng. Ya Allah ganteng Kok sik? ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Soplane ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ing tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyeng? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja, betul-betul banget. Ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Wah, gak aku Piyeng. Mau ngapusi. Saiki akeh penculikan akeh Derek aku ya. sing ngapusi. Derek. Wedi
wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo aku tak wae. ke Bali. Apa aku wae? Aduh. Ayo, Tak pergi, Pak. Mah, aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor rono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan berarti madun gundul. Ngosek-ngosek ta sampe. Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja. Tak boyo. Ayo. Aja, Kang. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak umpul kulan ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Loh, Salah, Mas, pemaine mek loro tok. Nah, sama-sama. Ayo wis kene. belum. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja Kang. Oke, aja ki lho, aja ki lho. Oke. Sik. Kono sik. Datu. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Iki pernahe apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula mbuh. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Nggih. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke Hei, noprak. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Ayo. Gak medeni. Aku wedi. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ono. Iya meneng ae. Yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebol duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrib. Beluh batik madrib. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke giri sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei, yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, dan dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Mikir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim
Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, as, os, wes, ejan, os, yes. Apike. Ejan, mas. Os, ini, os, Kakang badhe madrim mawi panjenengan mboten ngalah badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe madrim. Peluh. Kakang badhe madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Peluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Yes. Yes. Mas. Beluh ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangkring. Yes. Beluh ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Mas, us. Celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkling Kakang badhe madrim. Lho, ganti kawujudan uget-uget. Lho. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Lho. Uget-uget ndi? Iki mbok. Weh jan. Oh, kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Lho, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun, nggih becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Winong karo Birgita. Wis kene dok. Bukesi engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Ya kene dok. Aku ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Nggih. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita. Oh. Aku bos. Ngono ya. Tukang. Wes, Nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Kinong Mbak Dian Munasiroh. Nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning Lah, nggih. kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi Nggih. para pinisepuh Leresipun lajengaken ngoten, lampahan nggih Leresipun ngoten, wahyu Gus. katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji Nggih. ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga. Insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya rabbal alamin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih, nggih. Mila saking menika genduk Niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacut nih gelaring sanggit. Monggo.